Al-Qismusani kuma perkara layu khalifu kang uranyu layani apa ma rusmal mushaf ing tulisani mushaf walam tas tahir lan ura masyur fa al-kiraatu moco bihik lan ma wa inna ma warudha amistin itu muka apa ma minturukin sing berperodalan ghoribatin kang aneh layu awal kang ora iso digete tanggenan apa alaiha ing atasi turuk ghoribah wa hadha utaiki ya daru pertila apa alman unglarang minal kiraati sangi moco bihik lan da edun klan mana wa minhu mashtahra wa minhu lan ustengah sangi kismisani mau te perkara istaharo kang masyhur apa ma animati hadasani sangke mastaharo animati sani apa akhiru atu maca biklan ma kodiman wa hadisan ing dalam zaman dhisik utawa zaman saiki fa damu taiki kula wajah ora ana wajah iku maca mari maring ya kami nu saking da wa min dzalika akhiru atu yaqub wa ghairihi at-tambihu salis lan iki sing penting dikaji nggih tenggene bab-bab fikih bi at-tambihu salis peringatan sing ketiga Bikhtilaf fil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya daru dadi pertira apa ikhtilafu beda fil ahkam ing dalam pira-pira ketentuan hukum. Walihada lan krana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdu wudu il malmusi ing batale wudu wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu al ikhtilaf fil qiraah ing dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira-kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa dalil? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian kira ayo. Aula mastum. Ya. Nah, terus nyata ndak rungokno iki. Sampean demek wong sing ora mahram. Niku batal gak cara keyakinan mazhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mastum napa? Mula masa itu maknane megang, megang aljasu bilyad, bersentuhan kulit itu namanya napa? Mula masa. Tapi kalau masun itu kinayatun anil jima. Kalau masun itu memang sampai hubungan intim. Mergo inna Allah ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngaten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang tapi jima. Mergo Allah itu pemalu. Maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngeredaksi no jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli antamassuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli antamass. Nah, berarti kalau masun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aula mastumun nisa. Ya sudah, yang batal itu kalau sampai jima, kalau sekedar megang tidak batal. Akhirnya orang Indonesia aku pinter, dake orang Indonesia ini kehidupan normal nyekel orang wedok itu batal, tapi nak pas tawaf boten batal. Mergo tawaf itu bayar, nak batal iman, paham nggih? Mau isu-isu kelakuan orang Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis, mergo darani kajine rasah. Nak darani salate rasah tenang. Mergo salat ora ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi sok hajine rasa mergo tanggal Arafah dianggap biru niku. Wah sing nangis kuatah perkarane kaji iku. Bayar. Buareng salat darane rasa tenang ae kan. Kan mboten napa? Bayar. Padahal salat rasih tampa iku ancamane neraka. Tapi berhubung rambayar harus tenang ya wah. Lho kalau nanti musyarah mu'in musyarah fathul mu'in adalah diantara musyawiri orang yang tahu kaji anak yang suge terus biasa lah di Indonesia anak yang suge kaji mau pegai kaji ya roh Indonesia kaji macam-macam atau adol kaji itu yang kaji we. Kemungkinan kaji bolak-balik itu keramat memang dodolane kaji atau macam bisnisnya itu kaji atau temus macam tenaga musiman ya serah roh.
Tapi ya kabeh-kabeh lah, pokoke anggar barang apik ya. Apik ora usah seuzon bocah. Ora usah dilatih kudu pinter seuzon piye. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas iku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versimu en ngene iku rasa. Jebule cah iku nangis, kabeh ora ono sing nangis ya tenang ae wong urung tau haji kabeh. Cah iku nangis, besar tak kok. Lha kok kenapa kok nangis? Kula riyen mbot kaji mboten ngoten Gus, berarti kaji kula agak sah. Lagi sholat rasa ya biasa sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lu cara muen ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya rasa. Muga-muga ana kaule napa? Muga-muga ana napa? Anggep ae ana. Engko nek ora ana tak golek-golek. Kan syaratnya tawaf iki misalnya Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an yasari. Berarti posisinya ngene. Semua Ka'bah harus an yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wes clear ya. Terus nek cara muen aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadarwan itu. Lah nek monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Ya bangunan iku mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubengi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Wes iku kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah itu rak mulatoh ngambek minyak. Kan diblawuri. Lah wong tisu-tisu rak seneng tawaf parek benyekel kiswa. Padahal kiswa iku wangi. Wes ribet kan wong musyawarah durung tau kaji, ngadili tenange rak seneng ngadili. Lah sisi tok tau kaji praktekke ngono. Aduh mate. Wah, segera kaji tenang ae wah. Kaya ana Joko critani bojo judes kan tenang kan. Soben lagi ngrasakno kaya ngene. Kaya cerita melarat aja Joko-Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni iku hambane lara to. Gak enak ya. Sabar. Lah iku kan lah sing jailan albet muen saking ekstrim ya, tapi muga-muga iku ana kauliane. Kula muga-muga sing muen. Ngaten lho Leo. Iki kan albeta nyasari bener ya? Nah terus pas multazam kan wong dungo, nak dungo kan madep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajib di depannya. Padahal iku nak cara muen ora cara aku cara muen. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan yasari. Tapi nak dekne ngene ada satu titik yang tidak an yasari. Iku perkara cara muen, ngono iku perkara. Wah, provokator. Ya, maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis dicacit tok iku. Tak takoki lha kene opo ki? Pas iku kula niku ora isi. Gus, nek opo kene nangis? Baru nate kaji, Gus. Sing kliru-kliru mau tak tak lakoni kabeh. Maksudnya sing kliru-kliru iku tau tak lakoni. Aku tak menilai ke sholat liru ya biasa atau jenenge wong urip. Yo sholat rambayar aku sini. Kalau abek wong Jawa sering tersinggung gara-gara. Kalau nak musim haji, kalau nak kiai, kiai tenan orang terima kiai tenan. Wih, ku wong sowan itu kagak ngalih serak itu. Mereka apa nopo haji? Gue supaya kaji ku. Kak tahu nang sowan takut cara nih sholat itu. Kita takut. Kena apa bakok tosan? Kaji Gus ngentakno sapi sawan rasa eman. Dadi takoke ku tenanan. Nak salat ra tau takok. Kaya ora rasa ra Allah ra bayar kaya. Iku kelakuane wong Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo. Salat ku yo ibadah sing dadi ridane Allah. Salat ku imaduddi. Nak kowe takok haji yo takok salat. Ngawure salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salat kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mau ngono kiye-kiye nganggur kok hamdani ngene. Nah ulil si ibu kiye gedhe. Mau kula suwon lah salat lah dipelajari lah saage kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat mboten mangkel ditakoki. Lho harus kang ngali gerwa ya haji lho. Lah harus. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kalau suwon siapapun yang haji nggih usahane menjauh dari Ka'bah minimal 1 meter. Nggih jagani nak nginjak napa? Syadzarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kenek kiswah sing terkenal niku diminyaki.
paham ya? Meskipun itu tidak bisa jaminan, terus wajib bayar dam, jangan-jangan wanginya sudah lama, jenis dicelup dan nanti tidak menempel, kita tidak pernah tahu. Isti tawil tawil diwilah, nabo, nabo, dia ayam ayam nolah ben ben bensa. Iya, tapi saya nangis pun kata. Jadi nak cara mu'in itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Sehingga kena dengan yang multazam, itu dono balik kanane, apa balik mundur ya. Tapi umumnya wong kan kita orang mungkin ya. Tapi gak usul-usul lah. Piye biyen ae piye lil. Enaknya jenengan sam praktek bersama dengan ahli iksan. Oh, maklar meneh, Mas. Enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madep ya, pas dungo. Dungo payu-payu bareng ya dan yang misalnya. Dungane agak payu-payu rada amuk bojo pertama. Neriman kabeh. Cepak rezekine. Tapi biasanya neriman kabeh ya goblok kabeh. Cara Mbah Mun ngono, kowe di bojo neriman fakir selawase. Cara. Tapi jari santri juga guri-guri. Di bojo judes, Mbah, gampang mati. Anjen wong itu, no. Kena di bojo neriman fakir selawase. Nak judes gampang. Milih ndi? Enak di bojo, Gus. Gak umumnya ning multazam, bebek lah bebek. Umumnya multazam madep ngene. Terus piye? Bariku muter apa? Kok terus muter? Lah iya nek langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Mboten nate. Eh? Oh, mergo wis ramandi apa mergo? Mboten derek mbah derek mami amin. Selesai biasanya. Mergo mau resiko. Nggih. Setelah sementara baru doa di multazam. Lah mergo mau resiko mau. Iya, akeh-akeh ngono. Atau kena masalah tadi. Ya ya ya. Iku yo nek fatwa ngono ora apa-apa, nggo solusi. Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen manggung ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nek gak tuah wajib bae. Dadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Kadang bil isyarah juga sudah menghadap loh. Walaupun cuma bil isyarah aja. Yeah. Menghadap juga. Yeah. Jamaah Indonesia sering dengar enggak tuh? Walaupun cuma ciumnya bil isyarah bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar putaran dari mulan aku ngomong, mugo-mugo, mazhab liya gak. Kita Abu Hanifah nganggap ini ramah salah. Dispura lah, ngomong-ngomong kayak kok geger. Gak, tapi kiai-kiai Indonesia macam ngoten. Nak ini lho Pak Mukhlis, kepengen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah lah. Jadi umpam orang ada salah, ada salah itu. Wong sunat ayo. Lalu misalnya kepengen ngambung Hajar Aswad itu, peng piro Ka'bah. Wong kue kudu, apa? Mungkin kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan harus nyampe Ka'bah ini, nak kepengen ngambung. Terus didorong ini kan, berarti kan Ka'bah nggak pernah an yasari. Tapi nak tawaf sunat rasa ra Allah. Iya iya cacak-cacak. Biasanya kayak Indonesia. Fatwa nih gua nak kepengen manggung Ka'bah, ojo pas tawaf wajib. Eh? Berarti kayak di sini, ya di sholat tapi bener. Tapi cara kalau solusi. Kalau selama ini kalau fatwa gini ngoten, kalau ingin aneh-aneh yang Ka'bah itu aja tawaf ifadah lah, aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat jadi kok keliru-keliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa menyerah niat tawaf, nak pengen ngomong Hajar Aswad, utawa sing bayar gitu. Mun diumum loh, ning Yogyakarta, ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad gak? Kalau paket nambahi bayar. Lha nak bayar kok presiden, yo iso ngambung tenan deh. Gimana Pak Mukhlis? Nak sing bayar kan gampang tenan. Gampang. Nak sing bayar yo. Lha iku ana sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Soke cerita. Oh, yo kenangane kan ngono kabeh. Aduh, mulane Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis pokoke Ka'bah roh kelakone wong-wong. Mulane kula tambah yakin nak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendikan, Hajar Aswad itu dhisik putih, cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa? Ngambung Hajar Aswad terus macam-macam. Ya maksudnya ya sing bulet iku ya akeh. Mulane Ka'bah itu fala rafatha wala fusuka.
Iku ora kudu muring-muring lah. Lha pas karepe Ka'bah malah kudu. Sama tak ceritain ini kisah nyata. Ono kiai alim, ono tambahane alim. Berkali-kali haji, gak tahu ngamuk. Bareng ketemu kaji Cina. Cina tenan, Cina tenan. Cina sing di Guanjuan, pokoke bangsa ngene iku haji. Kan nggo speaker, Mas Ulil. Nggo speaker. Allahumma Allah tahir tahir kalbi kalbi tahir tahir kalbi kalbi pakai kaf tahir tahir kalbi lo tahir kalbi gitu. Sucikan hati kami tapi oleh menit tahir tahir kalbi suwe-suwe kiki gak cukup kalbun kalbun entek maknanya kan gak cek akeh tohir kula aturi nyucekno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Yo tahir tahir kalbi. Kak speaker Mas ditirokno. Akhire bareng kene ngamuk astagfirullah wala fusuka wala jidal. Lha lisane beda. Lah nek model kudus kan fas tohir. Kalbi kan jelas. Jadi jelas. Ira, tahir, tahir, kalbi, tahir, tahir. Aduh, soalnya gue yang nembong tak is. Ya Allah sucikan kalbi. Kira teman aneh kalbun. Aduh, banyak diuji kali. Pokoknya wong pas tawaf itu diuji kan, diuji falaro fasa. Ya ono sing diuji mau bareng ngambung Hajar Aswad. Ini kisah nyata. Ya wong soleh. Ngambung pas sampe ngambung pas diambung Pakistan wayu. Cara tak terus nggo kena pipi. Dadi wala fusuk iku ya niku niku. Kurang sak meter, Gus. Aku wis roh lengen niku. Wong kok ayu niku. Bareng pas ngambung, pakai iku ngambung. Hajar Aswad koyo kalah pengaruh mbek pipine. Akhirnya dekne ning ngarepe Hajar Aswad muni astagfirullah. Lha iku Hajar Aswad ya tersinggung, mosok ngarepe Hajar Aswad. Muni apa? Coro tak terusno Gus, yakin gak kena Hajar Aswad. Dadi Allah ngujine iku fala rafasa wala fusuka. Wong ning kehidupan normal ya ora tahu nemok ngono iku ya ora tahu kok. Kan medeni kan? Jadi cerita seputar apa? Fala rofasa wala fusuko wala cinta. Wes iku ruwet pokoke pas haji ku ujiane ya fala rofasa fusuko wala cinta. Nak jidal biasane iku nak kula nate tapi umroh. Iku lho Kang Ali, nak sing mutawife gaite, gaite iku kan nganggo donga. Donga taufah ula, taufah sania, taufah Salisah, Robi'ah. Lah sing ibu-ibu ngangge karet. Karete nu pitu. Pitu teng kanan. Ibu-ibu midah lagi ke enam. Mutawife keyakinan wis ping pitu. Mergo mutawife maca donga ke tujuh. Berarti wis muter ping pitu. Ibu-ibu dasare karet kula masih satu. Tukaran akhire. Jare mutawife pun donga kula mun donga ke tujuh. Jare ibu-ibu, karetku jek sitok. Lah sing lali ku ibu-ibu mindah. Apa gaite sing men? Mencolok. Debat kan ngarepe Ka'bah. Lah kula kan mboten mutawif, mboten kaji pimpinan wis pokoke melok umroh mbayar lho sing wis pokoke mbayar. Ya tetep wong alim ono gunane suwe-suwe bareng suwe tak kok. Ya wong alim kok nangane walhasil deroh anak aku wong alim. Ketok ya deroh banyak. Wes ngono iku disembunyekno ya ora iso wis kira deroh. Yora niat pamer wis doro, kan ono hewane to, Dan. Akhire takok. Wes saiki keputusane ning Gus Bak piye? Ya nek cara fekih sithik wekake ya bali ning sithik. Kuwi ku aneh-aneh. Karo dene kuwi entuk bayarane tenang aku meneh. Lah wong tuwa profesi wae kok. Lah tuwa sing mutawif ora nyon sewu, mbon niat tuwa ora kan profesi. Lah sing wis kentekno Tegal iki lho turuti aku meneh. Setuju lah ya, ini ya. Profesi. Lah kan jurah kepengen tuh, Pak. Wong kadang awan-awan digugah. Pak, kalau kepengen tuh, jangan batu rojo ya ini yang gonggol. Panas kan dek ini kan.
Akhirnya tak jawab ya, nak nuruti fikih yo, akal lebih aksar yo milih akal. Ya mbek tak omong iki, kowe ku tuwa profesi sing enem iki lho, cah sawah Tegal tak turuti ya ngono. Lha ben dene crito mbek kula. Kan kanca kula crito. Kula niku kadang ya, Gus, ora niat ihram. Lah piye kula niku kadang sedina tuwa ping 7. Nak niat ihram bar gak ado sabunan loro kabeh aku. Dadi khusus wong iki ora usah mutawif liya tersinggung. Niki kanca kula mergo tahu crito mbek aku. Kalau saya niat ikhram terus saya tidak kuat, Gus. Karena kadang satu hari tuaf 3 kali, 7 kali. Nak gak ada sabunan atau gak apa itu gak. Jadi dia yo mau tuaf formal mau, tuaf tugas mau. Mulan aku roh sing caiku lho, nak liyane ketok ya sejenis bodoh biasa. Ketok. Orang haji lho, umroh lho begitu. Lho kowe piye misale posisiku ngono beb. Ikhram tenan apa milih profesi? Aduh, jadi neng ini kita berkurang sabunan. Ya ya, sabunimu. Ya, jadi nak lamas tum itu berarti maknanya jima. Awal lamas tum hanya Mekka. Lah kenapa jima oh diridak sekian lamas tum? Dawi Imam Syafi'i, Allah itu hayyun hayyun tu, Allah itu priayi. Jadi kalau ketikan suatu tidak full. Misalnya Rasulullah juga gitu, kalau membayangkan seseorang jima, ya idza ata ahlahu, napa idza ata ahadukum ahlahu, maknanya napa? Jima. Lah cara kiai ini kuwe no vulgar, rusak dunia. Alhamdulillah ini roh, jumlah-jumlahnya roh. Lah riyen niku mbahmu niku pinter nak ngakali lafat-lafat bab jima kan akeh sing maknane macam-macam kan. Oh, so bahasa Arabe kan ono zakar, ono khasyafah, ono apa-apa. Mbah mun gak dimaknani. Apa cok maknani? Semaknani ngene-ngene iki sing murid-murid. Ini dhewe mbah mun enak. Wong aku kiai cok yo ora roh. Sing santrine guri-guri cerdas sepo. Ya dene mbah mun diwaca Arabe tok ya begitu. Diwaca Arabe tok. Apa jong terus? Kan yai cerita, ning Masjid Amr bin As teng Mesir, wau Gus. Iku wis masjid wisata, tapi wong Belanda-Belanda iku mlebu, Cung. Ketok apane iku, Cung? Ketok pupune banget. Lah aku kiai yo ora roh, Cung. Te aku kiai yo ora roh. Lah kowe ra kiai yo vulgar iku. Lah apa ge ngoten nak redaksi jimanu mingkobli antamasu. Napa idza talaqtumun nisa apa iya jaladina amni idza talaqtumun mingkobli antamas suhuna ayah mingkobli antuja mihuna. Jadi yang enggak ada idah itu kan sebelum di jima, bukan sebelum dipegang. Jadi falmas suhuna ibaratun tokinayatun anil apa? Jima wa wajawa zawat ilkhaid lan olai wati ungkhaid indal ingkitok nalikan ingkitok koblal gusli sedurungi adus wadami lan sedurungi koblal gusli indal ingkitok koblal gusli wa adamilan oranane wusir alih khilaf fiyat hurna fitakfir wayat hurna wayat toherna bitasdid gak keyakinannya kita mazhab Syafi'i sebuti misalnya bojomu is ingkitok udam jam 8 kurang ada ya saya ini apa? Jumat ya? Oke di bojo misalnya ngantin anyar cek ayu cek seneng aja sing tua-tua ini is gak ngefek suci rasuci is gak pensiun kabeh tuntas is kena utang kena keranyaman is tuntas. Jadi kiai kiai tua nak mulang ngono, maksudnya kiai kiai sepuh nak mulang ngono. Iki cerita wong nganten anyar bojone ayu ana tambahane pas harmonis. Ya ana tambahane cek akeh tambahane. Pas misale ingkitok mau jam piro ya? Jam 10 awan. Iku untuk dikatakan suci ngenteni ingkitok plus 1 apa sekedar ingkitok udam? Nah, keyakinan kita mazhab Syafi'i kan ingkitok udam plus 1. Adus tok ra ingkitok yo ra suci, ingkitok tok rong adus. Ya ora suci. Tapi teng mriku wonten kaul sing daran piye? Wat il khaid indal ingkitok qoblal husli. Lah iku mergo macane iku yat hurna. Apa yat tohar? Jadi untuk kita mazhab Syafi'i untuk mengatakan tuhur kan dua kali sebabnya. Nggih sebabnya apa? Satu ingkitok udam plus sudah mandi. Paham nggih? Lah iku jawazul jima berarti apa? Ba'dal ingkitok wa ba'dal husli utawa husli.
Tapi ana ulama sing darani mergo ngregani wong sing rada hiper-hiper iku. Pokoke ing kita. Dong ya. Dong Fik. Besar. Kejujuran. Polos. Iki pendereke bangun ngene-ngene lho. Bodigate wis istri satu gitu loh, Mas. Menunggu. Wani ngomong ngono ngarep bojomu. Jare resiko istri satu aja. Harus nunggu sucinya yang ini. Nah, istri papat kan gak usah nunggu. Ora suci Allah ono liyane kan. Bahaya iki. Nulari. Sing diuteng ngono kowe ta iki? Sama. Wadah dene. Lah ya dadi tapi sing penting aja mbok arani salah ketika badal apa? Kita ora sing badal ing kita meskipun koblal ya meskipun kita ndak melakukan itu tapi nek iso iku sementing aja nyalah. Mulane sering fatwane Syekh Muhammad bi di annal insan kullamattasa'a fikruh qalla ingkaruhu 'alan nas masyhur. Makale Syekh Muhammad paling terkenal di antaranya napa di annal insana idza tasa'a fikruh qalla ingkaruhu 'alan nas. Kalau orang itu bacanya banyak, wawasannya luas, enggak mudah ingkar sama orang. Ya terus Mbah Mun dhewe ngaji nggih guyon, bapak kula nggih guyon, kula sakniki nggih guyon. Wong sing khusuk mesti ra trimo, ngaji kok guyon. Terus jawabane Mbah Mun lucu. Lah aku maca wis iso, mulane iso guyon. Lah ki maca terkepe mikir, kon iso guyon piye wong ora kitab wis. Ah jajal sing maca kitab kon maca ning ngarepku. Sorogan. Apa meneh sing wis nyai kok ulil. Jatuh. Oh, jaga marwah dan martabat. Oke, kene iki dalane santai, abrak ae. Lah wong nganti nyupir nyantai mergo wis pengalaman. Supir-supir sing wis pengalaman mbek rokok, mbek guyon santai, mbek nyetel tip lanya. Supir latihan ya meruntus apa? Lah bareng meruntus dari alasan yang ngene ku khusyuk. Gelem-gelem banjur yo rada bingung sithik-sithik. Ya tapi sing khusuk tenan ya apik. Ya kecuali khusuk tenan, macane iso tetep khusuk. Lha iku lagi bener. Macane iso khusuk.